Ya sekali lagi selamat datang kepada ibu, bapak, para peserta Jalan Sehat. Sambil kita bergoyang bersama-sama muda musik ya ibu bapak semuanya. Moga beti lilo. Beti lilo. Apa wis ora kelingan sumpah janji momo marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung ketika sumpah janjimu murah kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambut jaga malah keplenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu nadyan apa jroning ati nanging aku ora bisa ngoncati lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ragu wowo marga atiku wis kebacut tresno. Ya sekali lagi selamat datang ibu bapak semuanya para peserta Jalan Sehat dalam rangka hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81 Kecamatan Rambal Kabupaten Sragen. Panjenengan masih bisa beristirahat sejenak. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung marang aku wis nganti telung ketika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot balining asmara tresnaku kang tulus suci rambut jaga malah keplenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu
Senadyan abot jroning ati nanging aku ora bisa ngoncati lilo atiku nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ragu wawa mergo atiku wis kebacut tresno. Sekali lagi selamat datang ibu bapak semuanya yang berbahagia. Mungkin bisa masuk ke halaman kecamatan, sedikit ada pelepas dahaga dan mungkin dari